Endi? Iki, iki lho. Iki matane. Ya seneng kono, jetile kono. Telek gone blek kuwi. Iya, iya. Jiko to. Lagi iki ono dalang kok kalah harus sindet. Aku ora kalah, Mbak, ngalah. Oh, nggih. Aku nek nesu nguyuh sak nggon-ngone, Mbak. Tahu ora tak kei duit langsung piye? Tur. Enggak ono tur. Eh, sabar-sabar aku ngono. Dadi wedine nak nguyuh sak parat-parat. Wah, tobat. Aku lho sing ngisen e. Kuwi urung lho, Mbak. Ki eneng pamundutan, Mbak. Ika, Mbak. Bisa, Mbak. Saking Pak Wandi Kabayan, yo rias pengantin nyuwun podang kuning lali janjine. Saking Mbah Hadi Jerakah nyuwun gending pangkur jenggleng dipun dawaken caping gunung calon pemilih Pak Bupati Gunung Kidul. Oh iya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Ratno nyuwun podang kuning. Oh iya, diaturke. Wong loro genti-genten sik. Yo. Nggih. Caping gunung sik ya ora apa-apa, piyai loro. Yo. Nggih. Karo Ika. Lah iya, Ika iki le pentas ning desane dhewe kok. Iya. Berarti ra bayaran ya, Pak. Eh, kaya berarti ra bayaran ning desamu kok ketok patriotik ra bayaran. Apa ya ngono? Lah aku melu kuwi. Wah. Ra apa-apa wis makani tapi ya. Heeh. Ya, ya seneng banget Ika Elisa. Yo, yo monggo. Nggih. Neno-neno, nano-neno. Nanone kok ganti gamelan kok dadi iya. Wul dhuwur iki. Mangga. Saben bengi nyawang ko jelenge mantep tenan iki. Ning ati iso maksir. Iya. Yen memajang. Iya. Yen memajang. Loh, piyai blasteran we. Suarane apik. Mung karo bapakne Jerdersono, mbokne Kluthuk. Dersono sapa? Dersono iki sapa? Wis padake jambu lho. Jambu Dersono karo jambu. Oh, mbokne jambu Dersono, mbokne jambu Kluthuk. Oh, dadi aku peranan jambu. Anak-anak jambu. Anak-anak jambu bol. Ya ra popo, wingi wek dosa iki jambu, ra popo. Ya ora nesu. Ora aguran nesu tenan yo. Tekan ndi mau ya? Yen memajang mung karo janur kuning. Mbak Ika pelanggaran nih, Pak. Pak Seno. Hey. Mbak Ika pelanggaran. Aku mau mumbul loh, Mbak Ika ragile mumbul. Alah, kowe rapas weh. Hey, ya tapi kan mumbul. Apa ngono? Heeh, Mbak Ika ragile mumbul meneng wae. Ayo to, ae. Ngono. Ya kok mumbul. Ben seimbang ya. Apa nih? Ora men kowe rada mumbul sithik ra. Ya mumbul ya. Ya, bari iki mumbul aku. Engko nek jenglenge dadi telu aku ora ngerti lho. Hah? Jane gunung. Jruk-blek-blek ngono ta. Dan dendang tuh jeruk blek-blek. Apa aku sing kari suara apa, Pak? Bu. Ayo, ya. Kembang jeruk blek-blek. Kembang.
yo. Iya. Yeah. Ah. Pas ya. So. Pas. Ngantel ora krungu ora kowe. Apa? Eh jajal kowe jajal munggah. Yuk. Berarti sing keplok jenengan mau. Ah, cita. Pacitan Serwi Je ane tambah siji ya nak men rada piyane nek loro iki kaya ngono nek kur iki godhang. Oh iya. Tambah sinten? Heeh. Tambahi. Tambahi. Tambahi, tambahi kancamu iki. Tambahi. Sing mepet aku iki. Iya. Iya, Mbak cantik iki. Sinten, Pak? Dek Krisna. Risah Krisna. Krisna. Oh, aku putih. Hah? Krisna iki kudune ireng. Iki wis perawatan kok Krisnane wis perawatan. Engko gek ora nggawa senjata cakra. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Wong mosok caping gunung kok. Iya, beres yo. Wiyagane dosen ning kabeh bungah. Ben. Ben do seneng. Ayo ngene iki lho, asline goleke semangat yoga iki ngene iki. Iya. Sok sindene dhewe sing asli iki papat wae, liyane iki anyar-anyar. Kok yagane semeng iki. Iya. Yes. Ora semeng kok ming. Karo sinden akeh banget ming kuwi wae ming. Tanggre melek ruh weruh Prastiwi. Wah. Melek weruh Ika. Wah. Suasana yeah. Baru Pak Seno. Iya, yeah, suasana baru. Dari Jakarta ya? Blasteran juga. Oh, blasteran. Oh, blasteran. Ibu dari mana? Bapak dari mana? Bapak dari Jawa Barat. Oh, ibu dari? Ibu dari sini. Oh, iya Jawa itu. Jawa Tengah. Ya, blasteran Jawa. Oh, dari Jawa Barat. Yuk, terusnya apa yang mau? Apa sah? Cinta niki gilirane. Ayo kancamu Mbak Krisna. Ora apa-apa. Panas. Yo. Panas. Udan. Nah, ora apa-apa, ora masalah. Tetep ora masalah. Lah kalau pengennya dhuwur kok ya, Pak. Nggih, coba sing salah Prastiwi ngono. Gandemi watu. Apa kowe? Ratil ya. Coba sing salah. Tati ngono. Sok cantik. Panas, panas udan, ya. Panas udan. Aling-aling. Capek. Kanca-kanca, ya coba. 1 2 3. Yuk. Oh. Oh, piye? Masuk gas. Oh, saya brekas sing ngempule nganti muni si soa. Wis ora rame meneh dadi si. Nang saya seru. Iya. Saking semangate. Natian wadon. Natian wadon sarto lana. Yo, terakhir pindah dono Mbak Krisna. Inumane meng gampang nih. Minum mana? Nek, ini rasa minum.
Kula mboten ngelak kok, Pak. Kula sing ngelak. Kula pun sangu. Pak Seno, aku ngelak terus ngombe. Jujur kok. Iki sing semangat ora sangu lho, Pak niki. Nganti ndlewer-ndlewer. Napone, Pak? Iki lho wutah iki lho, Mbak. Oh. Dilapi, Kris. Dilapi. Enno. Kate ngeces jare. Ngeces-ngeces cangkemmu. Enno maneh. Minum. Inum kok minum. Pripat, Bapak? Inum, cok, aja minum. Ampun minum. Lah jenengan lho mau sing kan minum ngono. Inum, basa Jawa mboten minum, nek minum basa Indonesia. Inum. Minumannya bambu runcing. Nang sempal telake. Pripat lho, kula ming manut jenengan lho, Pak. Inumane banyu bening. Inumane banyu bening. Iya, ayo sah diwiwiti. Enom enom. Mangga, ya. Dik zaman ba. Kelisa super bisa nyambung gunung desa ganti
kowe iki sing alus to sa, kowe iki omahe. Kowe wong padu saka kadoan ora. Boten padu. Ayo alus ngono lho. Nggih, matur sing padu. Wis sak karemu sa. Iya. Wis ngandani wis nganti jelih aku. Heeh. Kon-kon alon-alon iki kok ya angel ra jamak-jamak. Iya, iso ngarat. Ate sipate isih kegowo, piyai saka luar Jawa dadine ya mbok menawa nuwun sewu. Ciri khase neng kono iki ngono kuwi. Matur sembah wong. Iya. Iya. Mbok Dik. Ana mbok dine tuwa iso setruk dadakan lho kuwi. Iya, ya pancen ngono. Ya wis ben ra apa-apa. Nggih, matur nuwun, Mbak. Elisa, Mbak Ika, Mbak Krisna. Yo. Wis kepareng ngaturake ya kuwi pamundutan saka panjenengane. Iki ora ana asmane nok. Yo. Pak Om, Mbah Hadi Jrakah. Oh yo. Diaturake ya, Mak. Yo. Iki uga bungah tanpa upama panjenengane Mbah Hadi saka pitepungan karo panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Yo. Malah panjenengane wis samapta ing gati sawiga ing diri mensukseskan panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto Mbah Hadi Jraka. Iya, ora mung Mbah Hadi Jraka. Nek Mbah Hadi Jraka kuwi iso mengaruhi keluargane, mau keluargane cacahe selawe. Lho wis entuk selawe wong. Ha iya. Bener ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya mung tak suwun kanthi banget ya, Nak. Iya. Apa sing dadi ngendikane Bapak Insinyur Dr. Insinyur Wahyu Purwanto bisa kasembadan nanti sekseni dening para bapak-bapak steni para sing padha rawuh bengi iki sing akeh ora jamak. Iya. Ngene panjenengane gadahi program 100 hari membuat sumur bor 100 unit di Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya. Kuwi kudu kelakon. Iya, mergo kuwi janji. Iya. Ewadene sesuk urung terwujud. Iya. Ya kepiye ya, Nak? Ya, kabeh ya kudu diwujudke, Mak. Mergo janji kuwi utang. Ya, pancen bener ngono. Ning tak kira panjenengan ya bakal mewujudkan. Ya. Saiki diaturake lali janjine. Ya, saka Bapak Wandi Kabayan Rias Penganten. Oh, ya. Sing kepareng nyekar sapa? Coba, Mbak. Tatin. Ya. Ayo jumeneng. Ya. Eh surah gumuruh toh, penabung pisan wis biasa kok sak. Lah napa? Sekulina weruh ya? Hah? Sekulina weruh. Hah, cethu. Dadine wis ora pati yo nganu. Lemes. Iya. Ora masuk dalange ya lemes wis. Wis lemes aku wis. Wis ora ndek gairah. Iya. Mangane nek karo Mbak Krisna berkira. Ora masalah kuwi, ora masalah kuwi kok njur didumuk jenenge kuwi. Memfonis ora. Masle sing baru kan Mbak Krisna sama Mbak Nuning ya. Iya, Mbak. Mbak Nuning iki malah persis kowe lho. Hah? Mirip Pak Suryane. Iya, Bu. Oh. Nana tak matur lho kok kembarane tadi. Duetke apa piye? Rasa kowe dhewe sik wae. Lah ngopo? Tenan aku ora ngapusi. Iya. Ben cetho ngono lho njajal kembar tenan ora. Nek kuwi ora, nek kowe karo iki kuwi ora kembar ning kowe kembar. Karo? Cangkemmu jembar. Kok ini jembar lho. Jembar wae kok ya. Wis ora usah dadak merajuk-rajuk to. Kuwi senengane anggere dileke masa semene jembar lho. Lah ya wong kene ngene kok jembar iki kok. Karo kata-katamu aku wis ora kegut. Aku tuh enggak bikin kamu kegut. Kegut ki basa Indonesiane apa? Lah mbuh apa? Oh. Lah kur neruske kok. Heeh. Yo, ora perkara Mbak Krisna ning yo kabeh iki nek ana pemandangan baru, suasana yeah. baru yeah, dadi kan? Ya. Iya, suasana baru yang datang sekarang Mbak Krisna gitu lho maksudnya. Nah, sesuk ganti meneh. Iya, sesuk. Sesuk ki sing tak jak sinden warga laras ki papat. Sopo kuwi? Sing 5 anyar. Ngono dadi pengrawit ki sigrak-sigrak. Lah pengrawit ki nek sindene ajek ping lentruk wae. Eh nabuh karo mek ngene iki. Ana sing lene nabur-nabur rancakan tok tok tok. Mun nek lilil tok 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 tok. Ya mbok ganti pengrawit barang men sindene ra ngantuk. Ayo sih, eh. Ngono
lho, ora. Iki usulmu lho kowe. Lah. Nek nganti kowe disengiti pengrawit sak karepmu lho. Lah nek sinden oleh ganti kok pengrawit rentok. Ha, ora apa-apa kok pengrawit menak ajek iki wae sindene sing ganti. Oh, ngono. Ha iya. Ning kowe tetep melu. Lah ngapa? Kowe Ayu, terus Prastiwi, Elisa kuwi tetep melu. Mengko bosen weruh aku. Ya dikom. Dikom kaya bal bekel wae dikom. Bal apa? Bal bekel. Tak kira bal beto. Apa beto? Krungu bal beto. Beto ya apa? Ya bekel kuwi mau ya. Ayo nembang lali janjine. Ya. Nggih. Ning arepa dikaya ngapa ya sok ditakokke soal ngangger aku teko ning ngendi papan ngono wis ana penggemar moro ngono kuwi Mbak Tatin nderek mboten. Iya, wonten. Mbak Elisa wonten, Mbak Ayu nggih wonten, wonten. Iya. Ngono sing ditakok-takok iki ya, Mak. Heeh. Lah iki sindenmu do pamit do nendi? Sing siji ujian. Iya. Ujian kampus wis ora iso di apa jenenge iki ora iso dipenggak. Monggo iki mongso ujian mau Pak sapa Pak Lurah mentel wis ora dadi lurah saiki nok. Iya. Ya mamit ke putrane Mak si Ening ya ora iso ndene mergo ya sibuk kuliah. Ya. Sing siji duwe lara tipes. Oh. Sing siji mbae wis apa? Mingkari apa jenenge? Kritis. Ya. Sing siji? Sing siji nanti. Anake sakit. Anake lara. Wong tak omongi ngeyel kok nek kowe laris ki anakmu titipno panti asuhan. Men ora ngrepotke ngono lho. Kok nek takoni bapakne nang ndi, mbokne nang ndi, mati kabeh. Ngono wis beres kok. Ya ora tegelong kok. Ora apa-apa, sementara mbokne bapakne dipatekke sik ora apa-apa. Ning golek dhuwit kok nek wis diteuke anake dijukuk ngono ayah. Iya. Lho, bapakne kok hidup lagi? Iya, ini emang hidup lagi ngono. Sudah dices ngono. Iya, nembang. Nggih. Dina Tina Minggu Kang Ta Anti Tina Mun Kamelane rada piye po? Wis bener urung ya suaraku? Apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar e wajake. Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ketmo kok nesu e iki ngopo ngono lho. Ben aku lagi mbur kerangan ora kepeneran aku pake lagi. Ora aja sok gampang nesu. Ngopo? Gampang tuwa, kok nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya mula slow saja. Oh jeneng kok nek aku lara kowe ya bingung lek golek dit piye ayo. Kepar nyinden nang prapatan kowe. Ya dina minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Lah pikirane tinggal ngomah sik mau. Kok kewanen to suwe-suwe. Pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng tin. Yo, wah apik tenan. Ayo tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luwe. Dina Minggu, ayo Mas nang kira loka. Ya. Ayo ngaya wara ini ada satu hal yang membanggakan lho. Apa itu? Ternyata sobat ngebiar ora kalah karo sobat ambiar. Iya. Lah iki wong delok semene akeh iki lho. Hebat oh, luar biasa. Dadi aja dianggep wayang iki penontone sithik, wayang iki penontone sithik ora iso dienggo sosialisasi. Oh, bisa. Iya, bisa wayang itu. Tertib nggih, lungguh kabeh, ra ono sing ngadeg.
Ha kae ana sing ngadeg madhep rono kae. Oh nguyuh kok Tin. Malah ana sing wedan. Napa, Pak? Bocah kok mangan mbokne. Endi to, Mas? Wis jaman biyen ora ditokke. Mbok menawa do lali. Kok mangan mbokne piye ta? Oh, wong ngemiki kok. Oh, lah kok dalange ngematke wong ngemiki bareng. Ayo engko cegah lek. Pengin ya? Pengin. Kowe ora ngerti to, apa sejarahe kok penabuh biyen ki ora tau ngantuk. Napa ora kene? Lah kuwi mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Jaman bapakku mbiyen bapakku ya dalang. Ya. Nek nonton wayang iki sore ngene iki Piyai Kakung. Ciri kase nek Bantul lho, no. Sore ngene iki Piyai Kakung kok nek jam 00:30 sing Kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo buar ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Ora jam 3 kae terus do tunguk ning pinggir tanggung ngene iki karo do mangku anake. Oh iya toh. Heeh. Kadang kala ana anak sing anake nangis wis tanpa pikir ringo-ringo langsung blesek ngono kuwi. Pipi yoga sing maune ngantuke dadi. Saiki wis ra ono saiki. Saiki angel yo dianake neh yo. Oke, apa sinden gawe anak saiki? Ya ora apa-apa bebas wae. Ya ora iso. Menek lagi saben bengi. Cuk. Nek nganggo daster iso. Nek kebayak ya ora iso no. Ya carane. Ana gunting kok. Nek ben bengi tombok. Ya, bacotke. Intermeso wae ora apa-apa. Iya. Anane pijer sa maya. Pinter golek alasan. Alasan, pinter golek alasan. Pinter arep ngombe. Ora sajake ngelak tenan apa ya ket mau kok ngombang-ngombe. Sumuk. Hawane ora umum panase. Sumuk ya? Iya. Dicopot kuwi. Apane? Lambine. Aneh-aneh iki lho. Ya kan sumuk apa ditipasi? Nah iki wae lho, aku wis ngedhep kipas angin. Iki wae isih gembrobyos. Tak wanda kipasi lho, ora meng dolanan apa kuwi? Aja iki tak mimi. Ya sugianku iki. Mau wis arep munggah panggung wis nyedaki aku. Lah napa? Ini lapangan iki sing rada gawat sisih pojok kono. Terus jenengan kenapa? Terus aku muni lah piye lek wis tak jawab. Jawabane angel apa gampang? Gampang. Harus sing pinggir pojok kono kae wis jan njuk dite 1000 tak sebarane dhuwit. Nek ora duwe 50 gelem ra gelem. Abul demite iki. Demit kok njujuli. Ayo 50 gelem ra sereng tak goleke jujur ngono ayo. Demit kok nggawa sang. Yo. Aku wis ora. Yeah.
Wis iki eneng pamundutan meneh iki spesial sing nyuwun kanu wong spesial iki Din. Yo. Iki saka dadi iso dadi pancatan kowe terkenal. Oh iya. Sinten? Iki saka wartawan RCTI sing diemben ngliput ana ing Hari Wayang Nasional ning omahe ning omahku kae Mas Trisna. Oh iya. Nyuwun sewu kula badhe nyuwun lagun sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Kebareng nyuwun kembang rawe. Kalian nyuwun dipun emutaken Mbak Tatin pun terlalu nyempluk. Oh iya. Kedadipun sudo. Oh iya. Makemipun. Oh iya, kalian dipun sudo yuswanipun. Hey, udu. Sapa kuwi ngawur? Udu kaget aku melu kaget. Iya, ya diaturake ya kembang rawe. Biar duet terus kembaramu ra. Iya. Nah, Mbak sapa asmane? Nuning. Mbak Nuning. Ning nung nung ning ning. Iya. Sampeyan mboten sabawa Mbak, sing bawa men nika. Iya, mboten napa-napa. Ping loro tok, ora telu sisan. Ra, wong loro wae. Monggo Mbak, kok malah kaya arep glundung. Ayo, Mak. Iya, Mbak Nuning. Iya. Ayo, Mbak. Rumahku saiki penyanyi iki nek do ngecek mic kaya ngundang kirik. Ya. Kok malah santen iki malah saya jenengan lho Mbak niki kirike. Oh. Nyat kula niku bapakne kok. Iya. Ora apa-apa santai wae Mbak kali kula. Piye kembaranku piye? Lah iya persis lho dandanane mirip. Iya. Terus sing mirip idepe dawa Mbak Nuning. Kowe iki sik sono. Oleh nggih, masalahe kula iki nak cendak-cendak niku mboten kepenak, dadi sik dawa-dawa. Wah, modar ora kowe. Lah apa? Kowe milih sing dawa sing cendak. Aku tergantung kok. Eh ngeyel kok wong iki. Sesuk kowe nganggo sapu. Jam lagi diusak. Tadi nek kedhep iki mak tok tok. Tok. Kok nggih to? Nika lho Mbak, nika tatine. Iya. Sapa to? Piye Sidora? Lah ya dibawani terus kembang rawe, digedroke. Yo. Aku meneh. Heeh, kok yo. Iki wis ditransfer karo Mas Trisna. Oh iya. Berapa? Ya kok sik tak tilikane wong ki liwat WA kok. Iya. Sampun kula transfer ning mboten mlebet-mlebet. Rekeningipun lepat napa nggih? Lah engko kirimono, iki ketoke kok ora mlebu-mlebu iki nomere ana sing keliru iki. Aku ngerti kuwi ming trike dalange. Trike dalange piye? Arep mbok pek to. Ameng gaglakan dhe 300 300 sampe njur. Saiki aku, ngaku pira wi? 300. 300 mingan. 300 apa 500? 300. Ketoke mau 500. Apa aku wis lamur apa piye? Tongko 35 ya aku iso mbedake. Nesu. Ya ben lah kowe iki yo ngeyel kok. Aku nek carane ngono kuwi tekor suwe-suwe. Lah, wong dalang sugih mung kelengan 200 iki kok muni-muni lho. Sugih apa? Sugih utang. Nah. Iya. Kapusan terus e. Nah, tapi sih yo gelem terus lho. Apa? Edan tenan kok. Edanane. Ayo, bawani, rasa engko tak kekke langsung 300. Bawane napa? Apa ter? Grandel. Hah? Sinom grandel. Ing cendak wae ya. Pocong wae. Lah wong kene wae pilih dawa kok kowe cendak. Ha, mbake kon bawa. Ora kowe iki kok. Mbake yo mesake kon bawa serabutan ya. Nggih. Iya, Mak. Ayo, Mak. Memanismu. Iki cilaka aku. Transferane rung mlebu malah wis ngijol 300 ya. Endi? Iki lho. Iki matane. Ya sene kono, jedele kono. Sale nggo neblek kuwi. Iya iya. Cukup to. Lagi iki ana dalang kok kalah harus sinden. Aku ora kalah, Mbak, ngalah. Oh, nggih. Aku nek nesu nguyuh sanggon-gon, Mbak.
tahu rata kayak duit langsung piye ngotur enggak ada notur eh sabar aku jadi wadine nak nguyo sak parat-parat wah tobat aku lo sing ngisen nih kuwi urung lho mbak biasanya orang meng nguyo lho lah kate weh tangkepe tak ajar anu iso le ngampet ngono. Ngampet apa ta? Ora terus. Monggo Mbak Tatin. Terus ngapa? Ora ora piye-piye. Kok iso ngapa? Le ngendhek iki lho. Kok iso didum-dum. Ngomong jenengan kuwi nulis wae iso kok. Apa? Nulis wae iso. Nulis apa? Ayo nulis wong aku sekolah kok. Lah iya. Ananana akawe rucit teng kali oh iki wis malah wis SMS meneh Mas Trisna binjang badhe kula dadosaken bintang tamu wonten ing Silet. Hah? Wonten dia program Silet. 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 Setajam silet. Ayo nah, ngono kae pas jam 12 sawane lho, setajam kita kupas tentang setajam silet. Wah. Pesinden tradisional Tatin Lestari Andayani. Wah, apa ora ngleleng. Kuwi nek ora melu aku sengara kowe mlebu silet. Weh, ngene. Mlebu apa? Silet. Eh, silet. Aku dipancing kae lho asine. Ya apa? Aku nek ra tok pancing ra bakal muni. Dasare dalang sing sarung kuwi kok aku. Ayo gak ditembake. Upama mundut ta kok wis nyilih lambeku ya ora apa-apa kelong 50 lho iki nek gak iso ha ya wis aku melu nembang kok 250 wis tak gawe lho langsung ana kene ijo lanjut langsung ana pelite ra omong ha ya ben amono ana di kene nyuwara kok terus mung diteruske. Upama terus kene mung mundut ta. Mundut sak karmu ora sak karmu. Lah wis sing mundut malah dalange ngono. Rukmi. Kene bali 50. Tartemtu. Yo. Tak tu. Lah iki long 50 meneh. Mari 200. Wes Aisha. Bawa nganti rampung. Iya, iya. Ya, bek wis. Kuwi sing ngomong lho. Iya, cepet. Sekolah arep lho. Iki Mas Trisna RCTI iki streaming. Ben ta apa-apa ngerti? Sekolah arep ning yo. Ngopo? Le bawa. Ora sudi. Lah. Aku ngaku dalange kok. Aku seneng suka mburi kok kan suka ngarep. Iso apa piye nek? Iso, cah printer. Jajal, bawa suka mburi piye? Amon nek jajal. Lah maksudnya? Wis terus kaya yo. Ya mah, duitnya dipek kok aku sing ngon bawa. Upama mundut terus mi tar tentu tak tu roti ngibarat. Ben, apa apa oh. Lagi iki dalang. Ora apa-apa, ya ben, entuk 200 e. Ibarat wong numpak rasa cangkeman sih. Prau. Lumampah tanpa wala. Ing madyane ing jala niti. Ya. Kari sak padha 200 masuk kantong. Temah genjing hagen jeneng
aku lingen. Sah. Sah. Ono kok dikeploki dalang ning 200 wis di. Dalang apa wis? Ayo ben. Wis 300 sak lagune lho, ora ning bawa tok. Eh iki 300. 350. Ya wis sak lagune kembang rawe. Ki ayo joget nang kene. Sapa? Jenengan? Ambok akon liyane wis nang kono sak karmu nganti modar ya sak karmu. Ambok akon Prastiwi, Pras kembang rawe 50 gelem to? Gelem. Eh, ibu gelem apa apa? Ayo mantuk gedek. Ayo mantuk. Eh, anuke bar mantuk terus gedek. Aku ora weruh le gedek kok. Lah yo iki ra positif iki. Kok mantuk kok terus ngene iki terus piye? Ya wis ben ae. Ayo kembang rawe. Maaf ya mbak, duitnya tolong atas dipek dalam. Oh, buat apa-apa. Kok malah kaya sekarang kepepet butuh. Iya bener, oh. Maklum kita membantu sake. 300 rapopo ya. Saking pokoknya ini orang yang podora ini, suaranya podo-podo le atas. Dari pun tuh. Ya, ya rapapa ya. Ya, kepepet butuh. Iya, harus pipilan. Pes urung. Ayo. Ngapa? Nembang kok. Oh, sakniki gitu? Hah? Sakniki gitu? Sok rebo. Kok malah? Dunake sok rebo kok malah jengking bareng. Sok rebo. Rasane. Eh kok wingi nandake nek sok rebo arep ngono. Wis gawe nembang kowe iki ora. Gawe nembang. Yang kau mung kendangnya remuni kok nembang. Cakapane delok sah. Jalo cakapane sah. Oh, karang itu. Tak tembangke dhewe aku wis ora terpengaruh karo sinden saiki. Yo, kene. Aku HP iki lho iso goleki. Apa? HP-ne kok e bar disita. Tulis kembang rawe lirik ngono. Yo, sik sah. Bareng kok keluar-keluar kentekan paketan. HP nggone muming. HP kok landhepe ora jamak-jamak. Apa? Mene tatin kae. HP kok HP kok keras? Ya ngrajang apa-apa keras. Ilo HP ilo tak. Apa? Tulise apa? Tulise kembang rawe. Lirik nganggo lirik. Kembang rawe. Lirik kembang. Lah kok niku sinyale kok keluar-keluar to? Loh, kok metune gambar kembang. Saayote. Loh, kok mburine pasar. Kene tata, ya catatane ya. Kados iki ninggal utang ning kono kok iki. Eh, HP-ne ayuk iki lho. HP iki koyo ngene ayuk ngene iki lho, meling-meling ngono. Oh, injih, Mbak. Eh, Mbak mau tak ulungke. Tak ulungne ngene. Pak, tak ulungke. Iya, iya. Tak ulungke ya. Coba kowe saka kono ae tok, Men. Kowe saka kono ngulungke cakepan ning aku. Iya. Coba tatin. Pak Sena niki cakepan. Eh, kaya-kaya ngene. Mangga. Waduh. Wis kene. Eh, kok beda karo iki mawe? Ah beda. Lah bedane apa? Wis bendinane iki wis beda. Kok mangke injih nek aku iki ne. Aku iki rumangsa ora jaman jajan karo bojomu ae. Ngapa? Kok sandunge. Aduh Mas. Aduh, nopo yang? Sayang kenapa? Jempole kenapa? Aduh. Niku anyar, aduh, manten baba. Anyar. Kayak itu men tamu iki piye. Saiki kowe wis ngrangkul bojomu ngono. Kesandung duk ngono. Kesandung, Pak. Matamu ya yang. Oh, berarti nek anyar ngono kuwi. Anyar karo lawas. Ah iya. Ayo digedruke men sing joget kono. Sing nyanyi jenengan? Kene ming joget tok? Iya. Mikir tak salehke lho. Nyong 100 wong loro joget sing apik. Ayo mbangane buruh gendong nang pasar. Nggih. Niku kangge susuk mboten. Eh tak golek 50 loro ndak ra. Atin iki soalé sok iso wong murka nek ora. Iki dalang apa tukang kredit to jane kok apa bantu. Sakarep nyambi kok nyo. 50 loro. Joget sing apik aku sing nembang. Nek arep nembang tak tambahi 100. Pilih nembang karo joget apa joget tok? Anuk. Nek joget tok iki mung kaya wong pekok. Oh iya. Kudune karo nembang. Ya kene 100 meneh. Yo, wis. Agene yo mung murah. Susuk mboten. Lain joget nganggo piye ngono ora? Nganggo apa? Kuwi kabeke. Piye? Pau nganggo ngene-ngene. Ha wis beres pokoke. Ya santos ngene ta, Mas. Wis ora wis nduk sak karepmu wis. Yo, suwe-suwe tekor nek. Yo, mangga, yo.